Yo, kita teriakan bareng, mana suaranya? Disorake. Tangane neng dhuwur kabeh. Oke, mantap, luar biasa. Kita hadirkan spesial bareng rekan-rekan dari karangan squad original. Monggo, monggo. Alon Satoto. Karangan squad original. Hey! Wah, yo!
Gumuruh swaraning gongso. Siro Sakti Mantra Guna. Para Jawa tumuju sasana agung ya sasana Ryaga. Kaireng yo sang bapa yo sang pawang. Ayo Ji. Suaraning cemeti pamuk pindha gunturing bawana. Emas. Awas. Naton ing gure sang Prabu Jaleng. Katon dinas rampel. Wow. Iki lho. Sareng sregi Gambita. Wah. Wah. Sang Prabu Jaleng sregi ya terus tumuju sasana agung. Kali apa? Good slang. Ora kanthi suwe kasusul ya sang rambune Jaleng. Iki lho bocah alisan dene. Selatan tawan lebonane duwe watak satriya. Minggir. Lok. Boy. Terus. Saya sang rambune Jaleng sregi kandes kula wasalah awaya tunjukkan pesonamu Di
ayo Kiprai. Bisa. Eka. Oh, oh. Oh, oh, hey. Wah.
asilane katon kebiri sintung binas katon yoswayo tatan orang wani oi oi iya sang Prabu kayang dadi arayo minangka pangritik wadya bala as opa sang Prabu karangan Gus Bodol kon ing sasana agung ya sasata winangka oi cok Prabu karangan wis kawiji kang dadi pangriting Madya Bala lewat alos ojo ngasih lali ojo ngasih keri suwaring semedi pamuk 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 boy telah gugur pahlawanku betapa awas hatiku tak akan sedih abadi tinggal ojo ngasih lali ojo ngasih keri ojo minggir ojo siapa kini libur lara dan setia dan perwira siapakah kini pahlawan berdiri pembela bangsa sejati telah gugur gugur bungaku di taman hati iki lho Ibrahim Kewan alas Garangan Scott original disorake Bayung semerbak menambahkan sari tanah air jaya sakti
Bola garangan, tangan yang dhuwur kabeh yo. Ayo. Woi. Yo. Selamat datang di Karangan Skot Original. Bersama kesemuan narasumber yo. Rasa kabagyan laras diromo kadesnan akan tegar kemesraan Hanya kita yang rasakan Supandeng kembang hati Rino Satyo Dewo Dewi Titik bersandi serasi Semoga takkan terganti Romo kadesnan akan getar kemesraan hanya kita yang rasa Sumanding kembang hati Rino Satyo Dewo Dewi Ini bersanding serasi Semoga takkan terganti Rasa kabagyan laras diromo kadesnan akan getar kemesraan Hanya kita yang rasa Sumanding kembang hati Rino Satyo Dewo Dewi ini bersandi serasi semoga takkan terganti Kusuma Laras Percussion. Hey. Banyak panitia, boleh ikut joget bareng sini Pak yuk. Boleh, ayo. Ayo. Semuanya dari teman-teman panitia. Mas Bayu, panitia bisa masuk. Selali. Mas Bayu dan teman-teman, Mas Bayu mana Mas Bayu? Monggo panitia dan Mas Bayu bisa masuk kalangan joget bersama.
Karisma, matur nuwun Karisma. Ayo teman-teman dari panitia boleh joget bareng yuk. Teman-teman dia boleh yuk. Sumunar nyekseni tresno satu ra ono liya mung sira wong ayu sikan yo terima kasih. Ini dari panitia minta lagu Egone Wong Tua Mas. Bisa dikasih ya? Oke, kita kasih. Spesial untuk teman-teman panitia semuanya. Oke. J, sembah nuwun Mas Wawan. Wah, iki ya wis paring bebingah luar biasa, berkah barokah rezekinipun. Sukses selalu. Wawan Bendol ya. Kok ya aneh-aneh. Oke. Mas Wawan Bendol. Ya, langsung kita hadirkan spesial teman-teman dari panitia. Juga saya cek untuk bolok garangan. Tangannya yang dhuwur kabeh yo. Oke, kita kasih Egone Wong Tua bersama rekan-rekan dari Garangan Squad Ori. Jogja Solo. Ada yang bisa nyanyi panitia? Yuk, boleh nyanyi gak apa? Mas Jambul boleh? Mas Kabul Mahesa.
spesial untuk semuanya. Berjuang neng dalan dhewean. Ora ono sing jaluk dilahirke. Sok neng keluarga sing kaya ngene. Tak tompo apa anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat kalungane. Sok ora disangka wong tuane. Terima kasih. Kudu iso ngadeg dhewe ora ono segelane. Kene men ana sing rusak omahe. Ora ono sing delok dilahirke. Nek keluarga sing kaya ngene. Tak tompo apa anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat balungane. Mergo ora disangka wong tuane. Kudu iso ngadeg dhewe ora ono segelane. Kene men ana sing rusak omahe. Kene men ana sing rusak omahe. Oke, terima kasih matur nuwun. Untuk pasukan Sawer juga terima kasih. Dari panitia lagunya sudah dipenuhi, ada egone wong tua. Halo De, joget De, siap. Ya. Oh iya, ora nyanyi dong sih. Siap. Oke, bisa langsung kita kasih lagunya spesial malam hari ini. Mas Bayu. Request lagu nopo Mas Bayu? Oh nderek mawon nggih. Siap. Nggih, Mas Bayu nameng nderek mawon. Matur nuwun nggih. Mas Bayu, Mas Wawan. Mbak Dwi nopo Mbak Dwi? Mbak Dwi apa? Hah? Mbak Sarintem nama lagunya. Oke. Oh siap. Mbak Sarintem terima kasih. Alah. Pak Duko. Pelak. Lagune nemu ya. Gak mau pulang, maunya garangan. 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 Yo. Sing duwe alon-alon to. Karena sebuah original. Suara percussion. Waduh, kelelep aku. Cahe
Garangan Squad original. Go. Spesial untuk Bolo Garangan. Go. Stasiun tak ngekeni, senajan setahun tak ngekeni, tresnamu sing tak kutili. Neng alun-alun tak goleki, terminal stasiun tak upeki, senajan setahun tak ngekeni, tresnamu sing tak kutili. Oke, teman-teman Kusuma Laras Perkusen, tadi saya menerima saweran dari Mbak Sarintem, lagu ini spesial untuk Mas Toto. Minta lagu nemu Mas, minta lagu nemu gimana ya? Oke. Ya, spesial ini tadi dari Mbak Sarintem ya, spesial untuk Mas Toto ya. Oke. Tentunya masih bareng rekan-rekan dari Garangan Squad original. Oke. Kembali kita cek ombak dulu ya dari Bolo Garangan. Saya minta disorai. Oke. Coba tangannya neng dhuwur kabeh yo. Dilanjut apa sudah? Lanjut. Oke, siap. Terima kasih. Bareng rekan-rekan dari Garangan Squad original. Hah? Mas Yoga, Mas Rian apa lagi? Ini tadi ada yang minta nemu Mas. Nemu. Dikasih. Hah? Mbak Siska. Mas Rudi. Ya. Mas Rudi apa? Nemu. Manut. Ya, monggo. Spesial juga teman-teman dari panitia. Febri WS hadir. Terima kasih semuanya teman-teman seniman. Betul nuwun. Sama. Ora gitu. Oh, Mbak Amel. Mbak Amel. Oke. Mbak Meliana Dika juga terima kasih. Disorai. Bersama Siska Puspita. Kabel Mahesa. Mas Afi, kowe nang ndi Mas? Den. Nemu kowe pas hati ambyere pacar sing tak tresnani hingga aku golek yane kamu dadi toko obati ati sing loro muga ikhlas apa tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane
Beb Mel-Mel. Ini kedatangan oh yo apa artis ngono yo. Heeh. Bintang tamu kita yo Mas iki. Ki sing sitok rada pileken aja Pilek ngobatno. kabeh iki ngejo ora sebene. Cek. Mel. Oke. Halo Mas. Ya. Ini ada Mbak Amel, ya Nandika. Beliau sering ikut Garangan Squad Original karena kemarin ada di job di Singapura, jadi Iya, aku ini dari baru Singapura datang. Mas. Ini tadi turun dari pesawat. Baru turun. Oh alah. Pesawat radio. Kono kuwi helikopter kuning kono kae. Pesawat televisi. Mendarat neng Bandara Gading. Siap. Ki Mbak diaturi nyali si. Mel, Mas Febri, mungkin mau duet sama Mas Febri BS boleh ya? Boleh. Monggo, iya. Mas Febri duet sama Mbak Amel biar Dokter Inggar istirahat dulu. Ingar ya. Leren lah. Ingar. Dokter Inggar leren sih. Ki jane kesenian apa to, Cak? Ya kesenian apa? Mbak Sarintem lagunya sudah ya Mbak, Iki mau siap. Bisa untuk Mas Toto. Masya Allah. Semoga langgeng selama-lamanya. Jane sing nonton nama Dewi. Nggih Pak Dukung nggih, siap. Oke, boleh. Ini ada Mbak Amelia Nandika, juga ada Mas Febri BS. Spesial malam hari ini hadir di tengah-tengah kita bersama Garangan Squad Original. Spesial untuk teman-teman dari Bolo Garangan Squad Original. Oke. Cek. Cik. Opo iki saktenane Garangan Squad. Aku isine Piye sayang? takdirku sing jawabke Piye terus? sliramu beto ati urung Sing tenang. beto lambe Yang bisa nyanyi ya. iya Wis kadung mati rasaku, Kang Mas rungokno tangisku, becike kowe lunga saka uripku. parikasan ngrangge Sehati dengan lagunya. lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Rungake. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane Mas Boke yen gawe lara atiku. Garangan Squad. Garangan Squad Original. Ada Goyang dong. Febri BS Amelia Nandika. Monggo. Hah? Iya. Monggo. Aku nyanyi ya, monggo. Pak Dokter Inggar. Ingar. Iya. Goyang dong. Garangan Squad Original. Sogo elek, Keri. sogo, Ala keri. sogo, Ala keri. Sikat ya. Meneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Mas Boke. Ayo dek, ayo. Sesak mlebu sandem
Sampun Nggih. nggih. Makasih. Mas Dokter Ringga, Terima terima kasih. kasih. Mas Henry. Oh, Dokter Inggar capek. Ya. Mas Febri WS luar biasa. Dalam. Amelia Nandika juga terima kasih. Malam hari ini telah sambang hadir di acara Garangan Spot Original. Semoga kalian juga sukses selalu. Amin. Amin. Ya, ya. Oke. Semoga Tentunya lekas. masih bersama Garangan Spot Original malam hari ini. Masih ada waktu. Ya, oke. Kita langsung kasih lagu spesial malam hari ini rekan-rekan dari panitia. Fasilitasi pembinaan dari Sanggar Garangan Squad Original. Sekuat Garangan. Dibalik ya. Iya sih. Pak Eko. Nah. Bilang lagu enggak, Pak. 10 ini. Pak Eko masih jatuh kalah, Pak. Gimana, Mbak? Mau nyanyi? Nyanyi, Dek. Udah malah belum. Yo. Ora ono rong taun konmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarine kasus ngono, jarine kasus kene ning ono nyatane. Dadi lawan politik Orde Baru, dadi kor lan ambisi reformis palsu. Kaget cacate kamu, kaget cacatemu, adi puteng adi. Asu kabeh. LSM opo partai, ormas opo mung RB, sing penting tumindake. Kelingan welengmu, sing prasaja. Kepriye, Dek? Agama ngayomi jagat raya. Garangan Spot Original. Gus Maruf terkusir. Ada Karisma Purba, Kebanti Lekting, Edi Production, Pams Production juga terima kasih. Salungamu akeh sing rumangsa kelantan. Ketika rakyat sing wis lilo dadi korban. Kecikal kono kene mergo mbelani rakyat sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Kamu akeh sing rumangsa kelangan. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Jujikal rono rini mergo belani
mergo belani rakyat sing dianggap ra penting lantas disikirake. Ayo kusum laras perkusun. Ya Cuk. Oke. Terima kasih. Masuk. Ya. Oke, Denavi. Halo. Oke, sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih malam hari ini atas terselenggaranya acara fasilitasi pembinaan sangga dari Sekuat Garangan ya. Siap. Oke, dan mungkin satu tembang kita malam hari ini mohon pamit, mohon undur diri dan banyak ucap kata tingkah laku yang kurang berkenan kami mohon maaf sebesar-besarnya terkhusus untuk semuanya dari keluarga besar yang ada hadir di lapangan Kalurahan Gedang Rejo Karangmojo Gunung Kidul. Terima kasih segenap panitia, terima kasih Karang Taruna, terima kasih dari pemerintahan Kapanewon, dari Kalurahan Gedang Rejo juga terima kasih. Malam hari ini kita pamit undur diri, kita iringi dengan satu tembang penutup. Juga terima kasih dari rekan-rekan Bolo Garangan. Oke, monggo Kusuma Laras Perkusen malam hari ini. Iyalah. Tidak lupa juga terima kasih rekan-rekan dari sound system ada Karisma Purba, dari Tata Cahaya yang luar biasa Gemanti Lighting, juga diabadikan dari Edi Production, juga Bombs Production. Terima kasih ya. Go. Mas Yuga, Mas Rian, monggo untuk satu tembang penutup kita hadirkan bareng rekan-rekan dari Garangan Scott Original. Monggo. Nyetreknya semua. Assalamualaikum warahmatullahi Bamel, wabarakatuh. Mas Febri BS juga terima kasih malam hari ini Teman-teman. hadirnya. Teman-teman seniman semuanya, yuk. Karang Taruna, halo, masih semangat ya? Iya, iki don delok pasang apa besi, do lenggok iki, gak iso ngadeg. Ya, iya. Azat kak ya, yo. Osu. Iso. Entah suara aku canger. Manut belakang. Wah. Heeh. Gang. Dalam sayang. Besok masih menyuarai kamu. Manut buri Mas. Manut buri. Salahku ya? Salahku. Rampung. Karepmu. Senanyar. Senang aku sing ini karepmu. Nah. Ya. Harus bener. Sabar. Ya, baik. Sing tenang. Apa? Kasih napas. MC ini aku. Apa lebong. Yo. MC ini aku. Kita hadirkan tembang sabar, tembang penutup bareng rekan-rekan dari Garangan Scott Original. Koleksi dari Sate kok. Aja dirampungi. Udah ra gelem ngadeg kok lewong. Rasane ra karuan, ngombe kopi legi rasane. Mangan mangut lele rasane mangan tempe. Rasane wong ora duwe. Kesanggup Kapan nesu ora kudu karo cucu emanan paras ayumu ndak beda karo atimu. Tembangan manismu. nyanyi bareng-bareng ya. Sayang ngapuntane saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelak ana dina liyane kata upayake nggo kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahane bubrah. Ora
original. Gak mau pulang punya garangan. Garangan sekuat original. Yo, Nek. Boyo sampun lenesu kabeh iso ora kudu nganggo bejuji manen paras ayuku sing nyel oh no sayang ngapunten saestu endereng saged nuruti apa karepku si aja sumelang ana dina liyane tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal mendua ora mungkin setia matur suwun sampun ana ngaji saben dina garangan sekuat loro iki lur DJ garangan sekuat original yo. Koyo sampun lenesu nesu kabeh iso ora kudu nganggo becucu manen paras ayuku dangen hatimu ono kembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja semelak ora ana liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal jahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua suwun sampun ngancane saben dina kesayang ora bakal estu sayangku ora bakal ilang senajan kahanane bubrah bakal setia ora mungkin mendua suwun sampun ngancane saben dina setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ngancane saben dina. Matur nuwun. Oke. Terima kasih untuk Garangan sekuat lulur iki lur. Oke, mantap. Terima kasih Mas-mas dari panitia. Yuk. Mantap.